Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngonten guys. Pokoknya iki kayak gini iki. mati ya tak ayo. Ora. Wis ngene. Itu apa nih? Wek, gawe tas sampe mek nganu mau. Oh, weh, sing ngongkon nggo tas kowe ra aku, Bes. Tak kira apa mek. Oh. Piye, Mas? Mek terong. Nyapa to kok? Yo wi teronge Mbak Ani kok. Prei. Ya ndang mek. Loh, tapi kita wis diunduhi nok yuk iki. Oh, wis lucu. Ora ngerti garing-garing iki. Iki sing digawakno Mas Ari ndek ben. Yen jajal. Dulu bulan iki. Ngumpal kok ngono leh. Heh. Menah apa mudhun ya? Wes aku ning kene lah. Loh, kok iso? Wes medun kono lho. Ya. Gemprol Mas. Salah. Oh, baik di senen iki. Sing nom oh. Sing nom ayo. Iya, Saiki aku piye nek medun? colot lah. Yuk. Sing cilik-cilik ae lho. Kalau wis ditawani terong puji gelem apa mah? Wong bojone ra ngentekno kok. Elon-elon no nek mek. Pangan ra entek kok. Teronge wong dipangan. Bos sak meneh. Kan Jangan apa sepiro. Bukan ngunduhi kabeh senene wong le. lha wis sak pira? Sama ini dia wis dadi akeh ho, Cuk. Tambah loro ngono. Lha yuk sing ngandeng lanjaran iki lho ketok. Wes neh. Yo iki kudu genep 15 menit to, wae mek apa? Delok ora. Ndelok kacang. Delok kacang. Wah, gini. Wah, Mbak Kliwon wae ape nempel tek Nempel apa? kacang. Nyah yuk. Ngentot meneh ya aku. Dan guys. Ya ngono senengane. Tidak pesen tobat. Ndang delok. Tak ae. Glatuk engko rek. Ora mungkin siji. Tak ae. Ibu yang nek randangnya ini ya aku bakal. Walah. Wis masuk wi. Mek 5. Wes, tak ae kok limon. Aku demenah nek. Loh. Yo mati yo yuk. Kenapa dipangan? Loh. Ya kan urung ape yuk. Mau enek gemek ning kok ndi? Biasane enek ndoke. Iya nek endok. Iki cuk dadake. Ayo iyo ndang kok. Jawa kudu. Anggur bermangan silet mengo ae. Iya nek ngomong loro kok ngembek ngono. Ndek delok yuk. Enek wi, enek ndoke wi. Batu kok. Loh, tapi kek nganu yuk koyo enek susoe ngono iki. Golek ya? Ceritane aku bakal ngawak-ngawak ngene iki. Ya ora. Loh, ora mbok buka kok. Aduh. Aku
Boleh ngisor ket tandurannya apa yuk? Ngisor ket tanduran apa? Waloh. Iya. Walalah. Tenang. Tak kira apa ya, ngulik-ngulik nganu. Yuk. Aku ngenton. Guys, aku deh videonya ayo ngomontot guys nguak. Jangan kowe. Duh, kan wis bapus so. Aku bisa mengembalikan. Dibalik nona. Kayak jabut neh. Yakin? Yakin nih, kowe ini perkara kowe mbok. Seoyok lah. Apa? Namanya. Ini dirambani yo. Engko dipakakno wedhus. Meramban pakakno wedhus. Kok ngeyel. Tapi iki lho guys, iki jan bahaya banget guys ning kene. Diguwaki beling iki. Yo. Belum tak ukur. Ukur apa? Beling yuk we rasa membahayakan dirimu we. Ki wet waloh yuk. Ora iso balik wi. Oh nek celalaan ngene iki. Enek sing digoleki. Iki rasa balik mlebu karaten. Ora ya. Minggu nek balik yo blusuk ngono. Soale kayak wis gak enek nganune. Pembatase. Ijik tapi. Nek jebret ning kowe lho yuk. Tak tinggal loh. Ben dikira kowe kena bunuh. Wong iki cek kelingan ora. Ndek iki ngerti masamu. TikTok iki wong numpak motor ngono kena benang nilon. Iya, mati yo. Suket ae macam-macam. Iya lah. Nginget iki Masang layangan. kadoyan mangan aku. Iso Tapi ketok wajahe. ketok. Aku golek tak telusuri terus ketok raine. Ya lho veterandune cek. Gua yuk kena tangan. Ini jan unik lek padi. Sesuk guys, sesuk challenge 50.000. Keren tuh. Ndak di challenge apa ngono lho guys, aku mbek Ayu ki. Calon-calon apa ngono lho. Yo masak-masak apa ngono. Apa Ya, yang bisa njegur blek buntung. ndi beli buntung ndi? Kade blek gede. Terus gede. Telung kacang berapa ya? Kan dosane ben ditanggung bareng-bareng. Ndak mek sitok engkas. Menan gas wingi kok sitangkas lah suwe-suwe sak tas engko gas. Percaya apa ora we? Ndek ngi omong sitak ya basa-basa 5 jela. Alalah, wah enggak tano lek triati Mas kemakan. Gagal. Garis 1. Lho terakhir rong wayahe kok wong dicegati kok. Yuk wis. Enak. Gak main ceret yuk. Enggak. Ndang buka yuk wis ana isine burung. Ndang buka. Bukaan to. Sitok ae ngono. Sing ketokan mentek. Iki lho mentek iki lho. Iki lho. Bukaan. Guys, tandurannya Pak Kancil sangat jojis. Di isine ngono. Maksudnya wis wayahe wi. Udah banyak. Wow ya apa? Jika dhewe senanggung dosa aku iki ngene. Ndeknya Kan aku gak duwe kacang. Tak omong. Kowe kan gak duwe kacang. Panandu kacang mbok nyolong. Lah, Ndeknya aku nyolong ora melok nguntal loh.
Jalo. Dosane daya ning aku dhewe. Lah kan terah aku gur ngucuk-ngucuki tok. Jajali ayu gelem ora. Lah Gelem iki, guys. jenenge maksa ki ya mesti anu lah. Mek limo ayu, aku mending ngono. Ndelalah gelem. Kok dipaksa ra kon. Tapi gak popo guys nek ning kene iki. Piye? Nek ning kene piye? Ning kene butane nek ramban apa ya diramban, guys. Oleh. Seremana wonge ya gak enek sing pelit, guys, nek wong kene. Model iki. Model iki kaya Ya nang mek ngono. Yang ini iki lho guys, cara Pak Kancil ngunduh ya. Ngono kuwi ya. kekane Heeh, ceremno. dindo. Ndang njabet dhewe ya, mesti ngono. Kayak Mbah Carek Bering ndek ben aku mesti ngono kuwi. Mas, iki lho guys, iki tebune kayak kliwon iki. Iki dilunggah sampe di. Bruno wujud seger ya, Mbak. Terus iki. Jajal ya. Lho. Yentang. Oh, kurang gayan. Tak iso sewujud. Wes seneng munggah medhon ae yuk. Walah, masa kecile padahal cilikane gene bluron guys sampe aku. Enggak usah masa lalu masa lalu. Aku kelingan masmu le. Jar sampe nembangan. Enek wong mati ngono lho guys. Enek wong ninggal ngono ki aku karo Mas Ayu kuwi lho. Gathot to. Ngono ndelok guys ning ngarep lawang ora duwe wedi blas ngono kae. Lho delok ngono kuwi iki mek apa ngono lho. Trawe iki kurang gawe yuk. Atang-atang jae. Wiyup Ndang turu jale. malah. Tapi wi resik. Oh, resik soalnya iki disemproti terus kok. Adem nek kene mbak petimbang nang kono. Mosok. Nang kono panase kok diopen ae. Terayu masa kecilnya kurang bahagia. Bung. Samene Apa? tebune terima samene. Wih kerepen ya. Kakean nganu. Gange yo kadoan iki cara meno. Yural. Yo. Langganku lho kerep neh. Mosok iya. Masak mini iki. Tapi wito untunge to nganu ngadeg kabeh tebune uga ambruk. Nek ambruk iki renek bobote. Ayo yuk, mulai. Yo ndamek. Dijabut ae jabut. Ora wong iki kurang gayan ngono lho, guys. Lebih nek dituruti ayo yuk gluntung ning tebunan lho. Mangkat wonge. Lewe nek sesukne randu kan nggawa salin. Tugel sisan. Oh, nembak kliwon dhewe guys we. Oke. Rasanggu yang bisu kalau Ayo iki dintani mbase. nolong anu tebu. Mek tebu. Mek tebu. Baru kejagruk. Ayo. Kene kono ya ampek. Rekit kabeh lho yu. Iso ya. Iso. Yo karek sing nyetir iso porane. Iso minggir iso wi. Ya apa dibangun iki? Hah? Terong. Mas. Golekna sapa? Golekna sapa? Kalau guys, ngene iki nek tebune dibabati puadang kabeh guys. Iki ngene Pak Puhku ki. Ngene Maklas, kaya omahku. Ayo.
tak gawekno kene. Ini kayak gimana ora wi. Loh, yuk. Enggak sih, kamu aja sih. Aku aja ya apa? Ndek. Terus kita nih ndek kan. Ki apa yang berubah nih kali guys kali pinggu. Yo. Aduh. Ah. Keselin masa aku ket mau numpak motor ya. Lo lah. Ciku loro ketutup kuwi. Iki ya anak. Iki lah ane pakku guys ki. Sing Teko- dimuat iki. teko Kok kene nganti teko kali kono. Juga adus biasanya. Ini. Ngelang kebune sita, Mbak. Kebune tak colong sita. Ora ya lek. Ayu kok iso-isone ning tengah tebunan karo njungok ngono kae. Ning tengah tebune Mbak Kliwan ngono kae. Wadem kan resik omak kae. Karo epleh-epleh. Ora yo iki kok yo kurang giae. Iki apa, Mbak? Terong. Lah wong gange adohe kaya jika tebu Sintia iki lho nggo Sintia minggir. Iki lho rambutnya susah manuk. Kan 5.000.